berlalasan salat sakti ngatok tindak mungkar makan manisa sang kape prayogane ditambah salat sunnahe Joseph pepeling. Aku gak mbok loroi. Ana jempolanku tak pitek kek. Ngapi ah? Mbok pitek apa iku? Ping. Kira kok kaya cah wedok to kowe, Pak? Koyok berarti aku lanang, lah timbangane kowe koyok cah lanang, berarti banci. Mosok ngarane anake dhewe banci. Lah mulane. Lho ijek nek wong delok iki mang. Nek sing delok ijek akeh. Alhamdulillah. Sik tak urus. Ya, Pitekmu ping. ping. Ya toh. Ya pantes-pantes wae, Pak. Oh iya. Kalungmu anyar. Anyar. Kok entuk kalung anyar kok endi, Pak? Diparingi Mbah Kaji. Diparingi Mbah Kaji. Karo Ya iki Allah. gelang kesehatan. Karo gelang kesehatan. Iki kowe nek neng tengah ratan truk do nyimpang. Jajali nek gak percaya nggo neng tengah ratan. Dadi gelang ki umpama tak nggo ning tengah ratan, Montor do nyimpang. montor do nyimpang. Iya. Berarti gelang ampuh. Ampuh piye nek nabrak kowe gak urusan polisi piye? Oh iya ya. Lah iya. Iya bener kowe. Ketok pantes, ketok apik. Lah iya. Iketmu tak sawang padha. Padha wong ketokan trae. Jarikmu padha. Padha, Bang Dik. Sabukmu padha. Padha. Bareng aku nyawang wetengmu ya Allah, Pak. Trae iki rompi ndek TK PAUD. Ya Allah, Bu, ibu-ibu wong wedok khususe, tolong wetenge dikebuk ya, Bu. Aja. Kowe gak roh wong ger gunung ndik ngenane meteng dikebuk wetenge anake lair ndase lonjong. Gusti. Maksud iki takon ngebuk, takon nyebut amit-amit jabang bayi ben ra ndek anak kaya kowe, Pak. Lah mosok bentukmu ya Allah. Sik tak omongi. Ibu-ibu iki meteng terus duwe anak kaya aku gak digewebuki sing lanang. Lah kok iso digebuki sing lanang? Lho iya lho anake roh metu kaya aku. Maksud iki bentuke ben gak kaya kowe. Ya ora wong aku ora ana hubungan apa-apa. Lah nek aku berhubungan ya kaya aku. Lah kowe kedelah kaya aku ta ora? Lah nek menurutmu kaya apa ora? Takok ibu-ibu ah. Bu, kula kalih bapak niki mirip napa mboten? Oh gak Bu. Wong iki Ora, kan anak iki pendek ben bojoku didemeni wong. Mulane gak padha aku. Omongmu aja tramclom lho kowe. Kok clam-clam iku lha apa? Kowe kok kandha nek mbiyen kowe apa mbokku didemeni wong iku? Lho bocah iki goblok. Demenan iku elek apa apik? Elek sing kandha sapa? Sing kandha ya aku. Iki berarti kurang adoh oleh ngopi. Ngopi ning kali ombo terus, murane ora Lah kon adoh piye wong ora ndek kendaraan kowe? mlaku acuk. Lho kowe kundang anakmu kok, Cuk? Lah trae ku ndek ben kowe iki cuk remi. Dadi dienggo bancaan wong, Mbok. Dadi mbokku mbiyen didemeni wong. Didemeni ku apik ale. Elek, Pak. Saiki tak takok. Wong ibu-ibu sing mirsani kene. Heeh. Iki geting apa demen karo kowe karo aku? Ya ketok guyu, ketok seneng berarti ya demen. Lah, apik apa elek? Apik. Lah ya nek disenengi berarti nek ditembungno demen, Ya didemeni. lah apik apa elek? Oh, dadi demenan iki apik ya, Pak. Apik mulane. Monggo sedaya kemawon sami-sami do demenan. Aja mbok kongkon ora usah mbok kongkon wis do nglakoni kok.
Lah kowe ku ya ngono. Nyapa? Wong kok demenan karo senengan ya beda. Nek demenan kan jare wong akeh-akeh kae urung mukrime ning wis bersetubuh ngono lho. Bersusutu apa bersusutu? Wis. Angger aku ngetokke basa intelek sithik angel kowe. Aku angger kakan mangan bubur keblowok iki mah lho. Maksudnya bersetubuh iki ya cara tembung mentereng iku kelon. Lho, mbok ngono lho. Mbok ya kelon karo aku Adik. Lho, lah jaremu didemeni wong. Lah terae didemeni wong terus tak tembung. Nek ra didemeni digethingi wong dak sak desa terus gebuki mbokem. Oh iya, lah berarti demenan karo kowe. Menapa aku dhewe lali? Lah nek ngono ya aku anakmu. Tapi kan urung kawinan. LKMD. Apa LKMD? Lamaran keri meteng dhisik. Lah dalah. Berarti aku iki anak demenan. Ya Allah. Ceritane mbok miku ndek mben rak bento. Lah kok mbok rabi? Sang jarak sapa wong aku gak jarak. Zaman biyen urung ana montor aku jek sepeda ontel. Ngetoprak aku genaon sinau ndagel karo Mbah Mogol. Terus angger bar ngetoprak aku muleh omah mbluro metu barisan. Terus kali nanas inggu kono kan walas duwowu. Wah, kono alas gede, Mas. Dan delalah udan deres kaya iki mau. Udan deres aku ngiyup ning gone pos PCK. Roh PCK ora? PCK iki apa? Pesek. Bento. Iya wong pos iku amblek kok ora pesek. Ning gone pos perhutani. Nah, perhutani aku linggih kono delalah ning kono ndekukel wong wedok. Enggak terus. Aku yo gak roh wong udan peteng. Bareng ana kilat, roh kilat. Kilat itu apa? Yo karek kowe mbok terno JNT apa BAF. Lho, Iku iki iso kan kilat. JNT kok kaya COD wae ta? Lah mulane kilate nganggo COD. Maksudnya iki Petir. oh, petir. Sing digodhog kowe enake mbok dau-dau mental-mental iku lho. Abape ning badhek Iku jenenge kecipir. bareng clerat ngono. Lah iku urung dadi mbokmu. Urung dadi mbokku. Kuwaget jenggelek. Iya. Ngono nangis aku. Iki mangono wong wedok aku ngono. Terus? Tak takoki, Mbak. Sampean kok kendel dheweke ning tengah alas ngono, malah guyu cekakaan. Seneng atine. Seneng atine apa wong trae mbok bento mbiyen. As aku rak seneng ngono lah bareng ana suara duwer ora diamblok aku. Terus gamblok kowe. Amblok lah aku rada mendem. Kowe mendem iku. Mabuk aku. Langsung esuk-esuk roh sak keluargane mara omah. Iki mbok tanggung ta ora? Wonten apa, Dik? Meteng ngono. Lho meteng wedok gak lah meteng aku ya ngono. Wah, terus Delalah duwe dulur kentara. duwe dulur tentara. Heeh. Coba ngono aku ya siap ae ya. Delalah dadi nganten. Kelakon dadi nganten. Walah disobyo-sobyo wong akeh ra umum wis meteng tapi Posisi wis meteng. meteng 3 tahun. Piye 3 tahun. Kok iso 3 tahun umume wong meteng ora 3 tahun to, Pak? 10 tahun. Lho kok 10 tahun? 10 sasi 9 tahun. Lho. 10 sasi 9 wulan. Yo. Kok 9 wulan? Lah ben 10 langsung gondrong. 10 sasi 9 dina. Iku umume wong meteng lairan. Kowe urung lair kok wis roh nek meteng sakmono. Umume iku ya sakmono. Lah iku mbok gak umum kok wong bento kok. Oh iya. Nek umum dak wong waras-waras kaya ibu-ibu karo Bu Hajah barang niku. Lah wong mbok gak umum gak waras. Lah terus kuwi kedadiane piye? Ya terus tak nikah. Kowe lagi ditemokno nganten ngene iku ora ana terus ngidak ndok barang niku. Wah, mesti mergo di padi-padi. Aku gorek ketep. Ndekne rak ndodok. Aku ngidak ndok tak jiarak. Ndoke tak juwecek nyiprat ning raine. Wes ngono. Seneng aku. Bar ngono dulang-dulangan. Romantis dulang-dulangan. Romantis apane wong nganggo entong.
Lho ora nganggo sendok. Lho sendok iku rak nek prawan karo Joko. Lah iki wis meteng. Oh iya. Yo nganggo entong. Dadi dulang-dulangan iki nganggo entong. Terus sawat-sawatan nganggo suruh. Gak. Nganggo aku boto mbok watung. Dadi nganten loro langsung mlebu rumah sakit bendul kabeh. Pak umume gantalan iki gantalan suruh ngantenan teman-teman kae. Iku dak nek waras wong mbok bento. Oh iya ya. Lah terus padha bentone terus mlebu ning rumah sakit SKMJ. Rumah sakit jiwa itu apa lah? SKMJ. Rumah sakit jiwa itu rumah sakit jiwa. Lah nek rumah sakit jiwa barang ngono terus diperiksa bareng-bareng. Diperiksa bareng-bareng. Kleru doktere. Lah kok iso kleru? Lah aku sing bento mbok sing marah sih. Lho berarti kayak bekasnya wong bento. Oh gak, iki salah nota. Mbok diculno aku ning kono. Yo mblarak-mblarak terus dinggo bancaan. Yo termasuk tukang orjen barang iku sing. Berarti dokternya bento. Loh, oh gak dokter kok bento lah apa? Lah sing Pak bento diculke sing waras dikurung lho. Salah notane. Lah terus akhirnya piye Pak? Waduh akhirnya terus kecekel neh mbok dibelok. Weteng kan saya suwe saya gede. Barang gede ndelalah alhamdulillah untuk mujizat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Alah. Kok tekan Allahu akbar barang. Lah iya. Ya cukup Gusti Allah Subhanahu wa taala ngono wae kok kowe Allahu akbar barang. Sret neng bias pas bon-bonan cedek mbok semaput. Melek langsung mari. Waras bareng waras diamuk karo pakane mboke. Minggat lunga jebule ning ndi? Ning ndi minggate? Ning Cina buruh. Minggate buruh ning Cina? Jaman biyen iki wis posisi meteng aku. Meteng kowe iku. Wah, berarti aku ya termasuk keturunan Cina. Iya mulane mripatem sipit. Ning nek aku keturunan Cina kok kulitku ireng. Ireng wong ndek mben kowe jarene dokter iku kena penyakit kuning. Ameh tak priksakno gak duwe tombo, gak ndek dhuwit terus anggere esuk dikongkon sustere meme ning ngarep latar. Lah bareng esuk-esuk tak peme 6:30 aku kelalen ngantek sore. Astagfirullah ya Allah. Ngono ku kowe iso kelalen barang. Iya le wong aku saking sibuke. Lah terus nasibku piye? Ya terus ditunggoni pitik karo dicotoli ngono. Mulane rupa pating blentong. Yo ya kok ora enek apike belas ta aku. Barang wis ngono iku nek mbok rak terus telepon. Nyilah telpone majikane. Telepon-teleponan. Heeh. Mbok telepon karo sapa wong aku gak duwe. Lho, lah jaremu telepon. Yo aku yo nyilah telepon kelurahan. Terus ring nganggo basa Cina guantane. Nganggo basa Cina. Bongtong kuwi kok boncong wong dobolen. Iku basa apa ya Pak kok tekan dobolen barang? Cina. Mosok basa Cina ana dobolen barang? Dobolen iki basa Jawa. Iku nyilah Cina asline. Aku yo terus tak jawab gonjing tak wutu patak. Ngono. Patakem iki ya basa Jawa. Lah iya iku nyilah wong Cina. Oh dadi nyilah ya. Ya barang terus ngono. Bareng teleponan Mulih kowe wis kadaan ditinggal ning omah wong sing ngopeni aku. Mbokku mulih. Mulih wis bar lairan kok kowe dikirimno dinunutno pesawat. Garuda. Gak empret. Lah wong ndek Pesawat kok emprit ta Pak? Iya. Pesawat iki mbok Garuda, Lion Air, Citylink. Citylink. Ana tek Citylink. Ora tau numpak pesawat ora pengalaman kowe. Citylink. Citylink sing tulisane ijo kae lho. Citylink. Oh Muhammadiyah iku. Tenan ijo. Bareng mbokmu mulih kowe kan ijeh cilik, ijeh bayi sekitar umur 4 sasinan. Terus yo urung dikeki jengen wong puserem urung pedhot. Mergo aku ijeh cilik ya. Ya ndek ben kan ngono wong umume urung pedhot. Sebabe apa puserem kok urung pedhot? Sebabe apa? Tak plester Handy Plus. Bapak Edan lho iso. Mulane aku dikeki merek Edan. Neng kan alhamdulillah aku selamat. Bareng ngono mbokku kelakon mulih teko.
teko terus nggawa bungkusan kerdus. Wah, oleh-oleh saka Cina mesti. Iya, ndekne kan anu. Nyonya Lim. Nyonya Lim iki sapa? Lim Swiking. Majikane. Oh, majikane jenenge Lim sing wedok, nek sing lanang Filking. Oh, dadi Nyonya Lim karo Filking. Oh, iya. Mulane saiki remi akeh kinge. Beda kok tekan remi. Ya. Nyonya Lim ngekeki kado sing nukokno Bapak Koh Kim. Bapak Koh Kim wong Cina. Cina. Terus, Pak? Yo terus tekan omah tak bedel. Bareng mbok bedel isine Rok. rok sing dienggo wong wedok-wedok ngene iki. Gak wong lanang-lanang, wong wedok-wedok nggo celana. Lho, rok iki yo akeh wong wedok to, Pak? Iya no. Iya, berarti rok nggone Kowe padahal agak 3 sasi kok wis roh rok dienggo wong wedok-wedok. lah aku ki benerno ceritamu. Kowe iki wis roh ceritaku piye kok mbok benerno iku? Lah iki mau jare mbok buka isine rok. Kuwi rok apa kuwi? Roh Kudus, roh Bluro, roh Rembang. Ya Allah, maksudnya rok kok iku roh, Pak. Ya, iku maksudnya kadone apa hadiah iki rok. Lah iya rok apa? Yo gak rok apa-apa, rok kain. Lah iya nek rok kain berarti ya roke wong wedok ngono ku. Lah nek sing dimut wong lanang ya rokok. Lah iku lak rokok. Lah ya iki rok. Iku rok. Rok. Terus Barang aku takok. Kok hadiahnya kok rok to, Mah? wah, romantis. Romantis apa nih? Kowe nek ngundang mbokku berarti mamah. Mamah nguntung ini Sutimah. Oh, Sutimah. Sutimah. Tak kira to mamah. Gak, iki hadiah saka Koh Kim. Ngono. Lah anakmu wis mbok keijengen ya Allah. Ngerasa nong keijengen wong puser ya urung copot. Aku rak ngono. Heeh. Terus mbok kaget perkara puser tak plester Handy Plus. Kaget. Kaget terus dikelewethek ndelalah coplok. Terus dijenakno kowe. Jenengku Rok Kim. sebab apa kok dijenakno Rokim? Mergo entuk hadiah rok saka Tuan Koh Kim. Dadi jenenge iki Rokim dumadi saka roke Nyonya Lim sing dikai hadiah Koh Kim. Mulane aku tangi turu raiku lak kisut. Mulane sesuk nguntal setrika. Lah wong hadiah rok. Lah Ning ya ora apa-apa wong jeneng kuwi nggawa rasa ya, Pak. gawa rasa nggo kekarep. Uyah kae mesti rasane asin, Asin. gula rasane legi. Anane aku mbok jenakno Rokim mergo entuk hadiah rok. Rasane ning gone hadiah saka Koh Kim. Ning ya ora apa-apa. Ya. Apik nek aku mbok jenakno Rokim. Jeneng Rokim ki hebat lho, Pak. Hebat apane? Kowe kudune dadi wong tua bangga duwe anak jenenge Rokim. Kok iso iki? Lho, Pak, Ye. jenengku iki, Pak, Heeh. disebut umat Islam seluruh dunia, Pak. Omongan. Bendina iki nyebut aku tak kandhani. Kok iso? Lho, nek maca Al-Fatihah kae Piye? Bismillahirrahmanirrahim. Lho, berarti jenengku diceluk terus, Pak. Hebat aku berarti. Aku ora. Kowe lah ya iya nek Gak maca iso. surat Al-Fatihah mesti ya ngono. Ora kok gak tau ndungokno. Lah nek kowe maca surat Al-Fatihah piye? Bismillahirrahmanirrahim sendor ngono. Wong edan niku ana surat Al-Fatihah kok isendar. Umumnya ya Rahim. Nek ra apa-apa nyatane aku ya iso bantu sampean. Bantu. Nyambut gawe. Sampean saiki ana sing ngancani. Bangga kowe. Lah, kowe melok asam aku seneng. Lho, kudune seneng membantu ekonomi keluarga. Apa? Sedot sing Mambu. peceren nungkrap. Ambune peceren. Mosok Rodok rene, rodok rene. mambu apa? Mie goreng nek iki. Halah kok iso. Dagelan kok ngopeni ambune mie barang iki lho. Lah, peceren kok peceren. Maksude kok iso mbantu aku iku gregeten kowe dijak Mbah Mogol. Lho kok iso gregeten kudune kowe seneng. Kok iso senenge nggon ndi jajal tak tekok.
Lah ngene iki entuk duit. Ya toh? Iso tak gawe tuku-tuku. Iya. Dadi wong tua iki ra usah repot nukokke anak. Anak iso golek dhewe. Anak mandiri dhewe. Mulane kaya adikku sing ditetake iki nek iso dadi bocah mandiri Dek Rizki. Apa iso sukses tanpa ngrepoti wong tua. Dadi wong tua bangga. Kaya sampeyan iki bangga kudune. Nyapa bangga? Lah iso nyambut gawe dhewe ngetutke sampeyan. Mula-mula aku dak wis omong aku gregeten kowe cul melok. Lah gak iso gregeten iki lho. Lah aku biasane sore kelayap rono kelayap rene aku anggere dengengek. Ayo pinondi. Saiki sithik-sithik telepon mbokem. Lah nek mbokem iku wong mudengan ra mudeng. Wong Resula. Yo ngresula wong mbokem iku treboro ora umum. Ora ngono jane kowe iki seneng apa ora duwe anak aku iki? Lah aku iku seneng-seneng ae. Ketoke kok getun to kowe? Yo ora tau getun, ndakne getun ame apa? Lah nek kowe getun ndek anak aku ora usah mbok gawe omong ning panggung. Lah terus Saiki uga balekke ning metenge mbokku. yo balik dhewe kono nek roh dalane. Lah apa aku balekno? Engko nek kleru malah. Lah dalane piye? Sing ora sapa? Ndek ben yo apik saiki cul bar dimoti tebang tebu iku anjur kabeh. Aku wis ora roh. Iki dalan apa Pak? Teratan ngidul rono iku Rangga. Masyaallah. Iki suarane sapa bane? Suarane motor. Ayo disurung, ayo disurung. Gagego. Iki lakon apa le ron. Ora ngono, wong loro kok tukaran terus. Kamu nanya. Bertanya-tanya. Menanya. Aku iso duwe bapak ngene lho. Lho kene Gusti Allah wis ora gawe eneh citane ajur. Mbok tulung maringi conto niku conto sing apik. Nah iki lho kandhani angel kok kandhanane wong iki. Iki anake sapa tak bacok rayem koprat engko. Wis Ora anak-anakan. rasa awer aku. Lho kowe melok ketoprak sapa? Adek ra leh awur kowe. Ketoprak tak bangun apik-apik karek ngenggoni kok resik kowe ame apa? Sampe melok ketoprak ndi? Kowe iki nyidam apa? Cempaluk. Omonganmu kok klantur to? Tere tak disiki ndekne gen ra iso omong. Lah kono iki ketuane kok. Lah aku ya ketua. Kono ketua ketoprak. Lah kowe ketua apa? Barongan. Ya payu tanggapan. Gak. Iki kalau basa kadang. Ya. Mesti ameh ngunggahno kenteng langgar iki. Ora. Apa? Tak jak sowan nang nggone Tasik Agung. Pinanggihan kalih dulur pepunden bos-bos Tasik Agung. Lho, kok mung mbok dohno dalane Rokim lho. Ya Allah Gusti. Kemang bar mangan pete piye? Lah wong aku omongan karo anak-anakku dhewe kowe kesing glir. Ya ora kok perkara ngliyer. Nek upamane biyen sih dalane apik. Lah nek saiki Bar tebang tebu November ndek iki lho panenan ajur kabeh. Kericak pating bedenggol. Nek gak percaya takok Batak sing tukang ngomong. nggih pangapunten mergi keluarga niki keluarga Bintu. Pun waras. ya wis muga-muga wis muga-muga ae keluargane panjenenganipun Bapak Haji Yanto, keluargane Mas Roni, Bos Soni, keluargane Mas Agus. Buriris. Ampun niru kalian keluargane tekek bos. Bos, ya ora ngarah niru aku ah. Lah wong kono wis sukses aku jek ambles kok. Mosok wong sukses niru keluarga ambles. Nyek tekek bosok. Padahal kadal buntung ya. Piye? Wis. Kowe iki tak jaluki sabiyantu lho, Mbah. Lah kok malah ngebles-ngebleske aku. Saiki nek sampean nogak nganu jajal aku kei selisih. Lah pendapat ya apa somolusi. Ora ngono ket awal nganti akhir omonganmu kok angel lho. Kakean mangan bubur blawa.
Jajal. Bubur. Lah iya, Bubur apa? bubur blawok. Wong kok solusi. Nah, heeh. Solusi. Apa? Solusi. Wis koyo kowe ngomongno ngono. Solusi. Lah, iku lho, aku kayak sama solusi. Solusi. Yo aku wong Cina gak iso basa Indonesia. Alah gayamu. Cina kok ireng. Terakhir aku kulino ngobong boto, mlane gosong. Cina kok ngobong boto. Kowe ra krungu omane Mbah Mogol. Gini ya. Bareng Mbah Mogol metu ki aku wis seneng lho. Iya. Aku arep njaluk bantuane Mbah Mogol. Lho, entek-entekane kok malah ngebles-ngebleske ngarani tekek basa. Lah iya. Nek perkara nyangkut keluarga wis jelas ki aku ora trima iki. Ora trima wong jenenge Rokim tak jual toh dasem ngono. Aja leh. Wis apik-apik Rokim ngono. Sing ngeleh rok trima iki ya sapa? Lah kumang. Maksudnya nek Mbah Mogol ki ngomong masalah keluarga, nyangkut masalah keluarga. Ya. Jelas aku loro ati. Lho, periksakno, Cong. Nek buasak ning jero, kakean nguntal karbit ta piye kowe kok lara ati? Ya iwak buntek. Aku wis dileh demang kunting. Wong Maksudnya Mbah Mogol ki nek nyangkut keluargane awak dhewe, iki atiku loro, Pak. periksakno. Mangkel. Nah, kayak cengkeh. Seweger iku. Alah mbah, Ya, Mbah. kok kaya rokok ae. Nah, Bapak Ciyanto. enti wange gak ning kono iku kono. Bajak Ririn. Ririn. Masak anu basoni masaku sukses selalu kaki Amin. Wis Wong mergo kabeh. iki mang ketoprak dilekasi jam 7 wis langsung. Aku janeno kesepakatan kali panjenengane jam 2 rampung iki wis setengah 3. Aja kakean cangkem kowe lakone jedawane ra karuan. Iki ya ngono ketua kok bingungi wong. Piye to Kok ki? iso muni kakean cangkem sitoke ngopeni kangelan ngene. Lah dagelan ki nek ra omong apa ya entuk bayaran. Ora perkara omongan. Lah Iku perkara apa? omongane nek kakean cangkem ku ndiae. Lah iya sampean ki ya ngono kok. Wong kok iso Iki wis jam 2 kliwat yo dong. kliwat ra ben. Ameh dibari jam pira-pira tek lah. Ora Sing gumun. penting lak do gelem nunggono. Nah, ngono. Wong kok Lah terus ketoprake piye? iya yo main terus kok bingung. Wong ketoprak kari batine ae ya. Oh gak bati iki. Masa? Wong kena udan barang mlempem mau dipeme ora garing. Wis ketoprak diterusno ngantek pendake neh. Mas Rizal sukses selalu. Semoga-moga dadi putra kang soleh migunani Amin, tumrap amin. nusa, bangsa agama lan wong tuane sak keloron. Kaloron Kene Terima kudu kasih manut untuk kene. besan panjenenganipun Mas Hartadi. Tadi. Sukses selalu. lalu Sukses. Nyanyi. Baca iki. Pokoknya kudu manut kene. Mang sisane Ora sing manut mbok kene ijolno cilaka. ora sida ndang sawerna lho. Perjanjian. Aku mangan Apa tadi? mau lho, Bos. Ijek eling aku. Apa? Iki receh tak sawerno taman sing gak receh tak sawerno kowe ya ndor. Iya, aku ya ngene. Wong weteng kok sakmene gedene lho. Iki gak weteng, iki plungsungan. Oke. Mbok diet-diet. Aku mang lo nggih Oke. kompresor. Spesial untuk tamu undangan yang masih setia menemani pagelaran Sandiwara Ketoprak Wayu Untuk Manggolo. malam hari ini langsung di streaming Setring Streaming RHS production Production setring. RHS. yang memirsani masih banyak Jauh. sekali. Nggih. Banyak. Nganti beribu-ribu tadi. Dulur saya yang ada di Hong Kong. Makasih tadi wis dikabari rekeningnya masuk ke saya, makasih. Oke, makasih. Sesuk aja nyawer ke Hong Kong. Spesial untuk dulur Semarang Mbak Yun. Ah. Nah, ini spesial Mbak Spesial Yun. juga. Koh Kim. Terima kasih hadiah roknya iki lho wonge wis gede. Gak iki tenan. Iki ana koncoku salah satu dari luar negeri, dari negeri tetangga Endi? yang dari Arab Jerman iku. juga menonton. Arab Saudi. Arab Saudi. Mas Bilal. Mas Bilal. Nonton. Wah, iki penggemar setia Bilal. Mas Bilal. Dan juga dari Urung Baghdad. sik Mas Bilal mau wis ngomong minta rekening urung
transfer. Sesuk tak kei rekeningku listrik, Bung. Alah kok. Rekening kok listrik. Dan teman saya yang dari saka ngendi? Baghdad. Wah, saka Arab. Sik to kok duwe kanca wong Baghdad Arab. Iya, Bos, asline kene. Iso kowe nganggo ngomongan nganggo basa Arab. Lho, piye? Aku iku bar mlebu masjid kok mbok padoni. Kowe bar mlebu masjid? Iya. Sembayang. Gak. Lah apa? Ijol sandal. Jajal upamane kono ngomong assalamualaikum. Ya jawabane waalaikumsalam. Ngene. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus upamane kono ngomong bahasa Arab liyane. Syukran kazirun kazir. Apa iku artine? Arab iku goblok ora roh. Syukran kazirun kasir. Lah jawane. Matur nuwun. Aku juga bacane ngarap. Sapa sing nonton kok Arab sapa? Halo Mas Adan. Selamat menonton. Dekne ndelok iki mulai adzan maghrib, subuh, adzan isya, dhuwur, ndelok terus, Bos. Oke. Mas Adan maghrib, adzan subuh. Dari Malaysia, terima kasih. Ya, masih Pinupin. Loh, Karus enaknya ayam goreng. Oke Mas Komeng juga makasih. Lan kabeh wae. Pandemen Wayu Manggala. Nyanyi, ada permintaan lagu apa turut? Mbak Yuni minta lagu apa? Jaluk Mbak Yuni. Mbak Yun minta lagu apa? Gang Doli. Wah. Gang Doli ku Gang wonge mlayu Doli. terus dicowak. Ada juga permintaan kayak yang adoh minta mangku purel. Mangku purel neng karaokean demek pupu munggah sampai Gunung Semeru Meledos. Innalillahi wa inna meledos sak korbane akeh. Ya gara-gara lagu iki. Meledos gununge ya Nggih, gara-gara lagu Kati iki. status anakmu gara-gara mangku Purel. purel. Aku mau nyanyi mangku purel, kuwatir nek Semeru bledosne. Loh, tapi apik lho, Bos. Dengan meletusnya Gunung Semeru, devisa negara naik. Loh, kok iso? Lho iya. Mulane saiki nek kepengin naik, ayo bledosno kabeh gununge. Engko naik, Bos, bantuan akeh kok. Bang Doli. Gang Doli. Oke ya. Oke, spesial untuk Anda semuanya. Satu tembangnya ada Gang Doli. Gang Doli. Makasih, Bos. Manggon ngarep to kowe. Asem. G sama G. Mas Jabra. Neng kutha Solo. Iku apa ya Gang Doli ya? Lah kowe iki Gang Doli ya tekan ning kutha Solo iki lho. Taman Jorok. Taman Juruk. Lah ya ora disaponi mulane jorok. Wah, wali kotane kondang. Lah mulane aku kakean mangan bubur Belawa. Ya, Gang Doli. tak parani ana koci. Spesial Mbak Yuni, selamat bekerja, sukses selalu untuk Anda. Amin.
Doli ngantek bengok-bengok ya mok ngingetno nganggur. Ya ora to Mas. Ya sing penting seneng kok bos aku wis ora apa-apa. Aku wis gak mikir masalah duit. Kandhan ya sing mikir bose mogol. Gimana Mbah Mogol? Oke, enggak apa-apa. Tadi untuk kawanku, saudaraku Mas Komeng, minta doa ibu untuk langsung aja Mas Oni. Tapi dengan segala hormat mergo durasi waktu saya mohon maaf ora tak aturi tak sampaikan doa ibu kanggo bos Oni. Terima kasih. Iki ben ngetuke lakon Mas. Oh ngoten. Iya to. Mergo di dokumen nggih. Masalah ini di dokumen, ini dimasuk ke YouTube. Pokoknya terima kasih banget kalian panjenenganipun Pak Kajiyanto, Mbak Hajaririn, Mbak anu kabeh basa yang Mas Agus. Tanpa terkecuali pokoknya terima kasih semuanya. Mohon maaf bila ada tutur kata yang kurang berkenan. Muga-muga iso sinambung maneh. Mas Rizal makasih banget. Sukses selalu untuk kedepannya Mas Rizal. Yuk ketuke lakon monggo yuk. Dadi
kawruhanan sing mati mujib dening kowe tenane aku ning kene sing tak jaluk lawan kowe aku pinangka minta sraya saka Praja Majapahit kan supaya ngendakake pangartine sapa kowe satenane Joko Barat kowe Joko Barat nane kowe dijlomprongake dening wong Majapahit yo gene kowe kondo sing kaya ngono ini ora pira-pira prajurit 1000 cacahe uga senopati ing Majapahit kabeh blasah dadi bathang yen kena kowe tak elingake cukup semene Arya Majapahit yen kowe wedi ngadepi Brahmaratujung kowe ana mburiku dadi ora tamtama Kebo Marjuwet wis dadi santi saya meneh kowe kudu mangkul ana ing pengarepanku bebarengan sowan ana ing Praja Majapahit yen kowe ora kena tak elingake lakon sumber pandamu seno iki kowe apa sing bakal tukane pandu supaya ngendhakake pakartine Kebo Marcuwet
Marcuet. Ora to. Aku tak takon sampean iki jane bocah saka ngendi? Yen sih duwe wong tuwa iki sampean iki anake sapa? Aku saka Gambir Seketi. Saka Gambir Seketi. Terus Anake Jinggowati. Jinggowati. Lho. Mongko Jinggowati sing tak krungu kuwi garwane Kanjeng Bupati Grati Bandar Subang. Yo kene kowe ngerti yon. Ayo omahku ki laladan Grati kene kok. Wah, estu nggih. Aku kalah yon. Sampeyan niku putrane Ndoro Putri Jinggowati. Bener yon. Ngaten Gus. Nyuwun sewu Sudarmo panjenengan, nggih Rama panjenengan niku riyen sedane nggih kaliyan Kebo Marcuet. Dados sampean niki tasih wantun ngadepi Kebo Marcuet. Gembleng tekadku yon. Yen aku bali ana ing Gambir Seketi. Luwe becik tumekaning pati. Oh, ngoten. Kebo Marcuet kudu mati saka tanganku yo. Pun kula sing menehi srana. Sing pamriye mengke sampean niku saged ngalahke karo si Kebo Marcuet. Aku kudu kepiye yo? Ngeten nggih carane. Mengke sampean sumbari melih Kebo Marcuet. Mengke yen pun tanding kok sampean nganti ditingkes, sampean sambat-sambat kalih ibu sampean Jinggowati. Jalaran apa? Kebo Marcuet rumiyin ku kedanan kalih ibu sampean. Kena tau gemiyon. Nggih, lah mengke yen pun sambat-sambat sampean nuwuh ibu panjenengan Jinggowati, mesti bakal lilih atine Kebo Marcuet. Yen pun lilih kok sampean iku dinaku putra, diaku anak, nggih sampean manut. Mengke sampean dijak teng pundi kemawon sampean purun ning watone syarate sampean kudu njaluk gendong. Lho. Mengke yen pun digendong kali Kebo Marcuet, tangan sampean kalih niku sampean gondelan sungune. Niku sak rasa-rasa sampean, sak kuat-kuat sampean. Sungune Kebo Marcuet sampean sempal. Niku mengke apes jayane. Yen perlu mesti mati Kebo Marcuet. Iki kena tau gemiyon. Nggih. Yen kaya ngono, kanggo sarana iki Kebo Marcuet mati saka tangan kula saking kesungguhan yo. Kebo Marcuet metu Joko iki tanding ana Joko Umbaran. Kebo Marcuet Oi Umbaran. Serep nyawamu durung dadi batang kowe Umbaran. Welas aku nyawang kowe. Rojah raceh ragamu tatu arang grancang. Becik kowe bali wae Umbaran. Aja kok baju Kebo Marcuet. Ning kene ana ing palagan peperangan. Kowe rasa mesakno kelawan aku. Ayo, iki tanding ana Joko Umbaran Kebo Marcuet. Ibu Jinggowati. Joko Umbaran pamit mati. Ibu Jinggowati. Joko Umbaran pamit mati, Bu. Umbaran, kowe sambat kowe nangis nyebut jenenge Jinggowati. Ana sambungane apa? Lamun ra iso ndlentrehe. Kemah
Marcuet. Umbaran. Singgowati. Pinangka wong tuaku wadon. Nggih. Ibu Singgowati. Pinangka ibuku wadon. Oi, anak Singgowati. Yo kene kowe kaget. Mesti wae wis pirang taun konku ngumpati Singgowati ora ana mung kabeh kan ketinggalan kowe saiki nebakne yen anak Singgowati mongko kepati pati tresnaku temantu lan ibumu Umbaran sing gedhe pangapuramu ya Umbaran kene kowe ora kandha kene kowe ora ngomong yen kowe anak Singgowati Umbaran Yen cocok. Lamun kowe pinangka bapak. Aku kepengin ngerti. Sepiro gedene rasa tresnamu lawan Joko Umbaran. Umbaran aja semelang lamun balimu tatu arang kancang kepiye mangkono ibumu urung ora bisa nampa lan aku becik kowe melu bapak bali ana ngrati jaran papat kanggo boyong kowe Aku tatu arang ranjang. Prasaset ora bisa lumaku. Aku kepengin kok gendong kowe njaluk Kabo Marcuet. Aku wiwit cilik durung tau ngrasake rasane digendong pinangka wong tuaku lanang. Mula kanthi kuwi aku njaluk gendong Kabo Marcuet. yen mung kuwi penjalukmu bakal dak sembatani munggah kegere bapak tangan langsung penakno ragamu kowe teko nyempal gamanku wujud sungu eleng dan elengno besok patimu saka gamanmu dewe Pripun, Gus? Bapake Turkiye. Nggih, kula ora kleru. Ucapmu pancen bener, Yon. Sawise Kabo Marcuet tak bedol sungune. Kapara, Yon. Pripun, Gus? Dadi pusaka. niki dumados saking sungune Kebo Marcuet Iki pinangka piandel Yon. wah niki Saka sungune Kabo Marcuet. niki wujud gada niki wujud pedhan lajeng niki gada namine napa Gus Kowe pinangka dadi paseksan Yon. Iki saka sungune Kabo Marcuet kang wujud gada. Arane gada wesi kuning.
Oh, godho wesi kuning nggih, rupane kaya emas. Iki wujud pedang. Nggih. Kang aran Pedang Kunto Sukayana. Pedang Kunto Sukayana godho wesi kuning. Oh, ngaten saniki Gus nggih. Kepiye yo? Kula betane. Rene Kebo Majuwet pun pejah. Saniki kantun nyuwun ganjaran wonten ing negari Majapahit. Gedhe labo-labetmu yon. Nggih. Lawan aku. Damangka kuwe aku bakal tumekaning pati. Mula kanthi kuwe yon. Yen aku mukti, kuwe kudu mukti. Bebarengan kelawan aku yon. Munggah ning Praja Majapahit dalam akal.
jeneng sira ingsun jumenengake adipati ning kadipaten ganti lamun to jeneng sira wis jumeneng adipati ning kadipaten ganti aja nganggo jeneng Joko Umbaran jejuluk Wuru Bisma Menak Jingga. Sinuwun Prabu Bromartunjung. Matur suwun sanget. Mila saking menika kula nyuwun pamit tumuju wonten ing Kadipaten Grati. Guru Bisma Menak Jingga. Inggih kados pundi? Kejaba saka kuwi. Ing kalenggan iki Granti bakal ndak ganti jeneng Kadipaten Blambangan. Blambangan yo. Nggih, dipun gantos. Blambangan apa Blambangan yo? Kadipaten Blambangan. Blambangan yo. Mula geng saka kuwi aja kesusu jeneng sira tumuju ning Kadipaten Blambangan. Anggonmu bakal jumeneng adipati ing mengkone digoleki dina kang becik. Kakang mau tuh Paring dawuh. Cumleplong sak lebeting manah ewondene kalenggan menika katon mujud pait sampun tronton-tronton katon tegep. Sak sedanipun kepaduan. Mila saking menika sedaya sageta dados pasinaon. Monggo sekatahing kalepatan dipun pendhem wonten bumining pangapura supados ing mangkinipun saged puwaken dhateng karayon. Monggo monggo sami gembul bujana Monggo dherekaken. Pawiyatan sampun